Dadi dhuwit. Dadi dhuwit ora dadi beras. Beras ya tak kon ngedol kono. Itu ya dadi Misalnya mboten ditumbas napa? Gabah mboten. Nggih tumbas gabah. Nggih mboten pokoke kon tenagane teh. manjing proses. Nggih. Didi itu kerja prosesnya dadi beras. Sak ngedole. Ora dituku gabahe to. Gak. Ana sing ngenteni kuwi gabah. Nggih, nggih. Garing dadi beras kok berasnya di tuku kono. Paling kan ditali. Wis sak selek. Gak nyapa taline golongane kaya dhuwit kuwi butuh dhuwit lah kene ora butuh tali-taliane. Engko Mas ya Bu, nompo tali paling mie ayam iku. Ora nompo tali ae. Desa ini tentang Koko Channel setiap hari terus berkarya menggapai mimpi sudahi sedihmu seduh nikmatnya kopi. Engko Mas ya Bu, nompo tali paling mie ayam iku. Ora nompo tali ae. DP mau DP. Gak DP-DP-an. Aku gampang percayaan. Wis. Pakal berarti. Apa istilah liyane? Sing menjerat terus. Nek kono koyo ngono nek gabah elek lho, Wan. Iso tembus 5 kental. 5 sak 10 sak. Lah iki opo yen nek 20? Gak enak. Ngawur delok wit. 20 sak. Sak wene iki lho, loro iki iso sak-sak. Heeh. Piro iki? Sak bongkok iki. Oh, loro. Lah ya orang bongkok iki to. Iso sak-sak ya. Sak gabene apa sak? Sejene nyapa to wong kon debat nggone wong e ora. Aku lho nrimo sak entuke. Bayangane kan iso. Dhewe iki sak pene sak. Lah terimakno wine loro lho Bano ya. Mancep dadi yang ngono kae lho ya. Alhamdulillah ta dhewe. Aku wine gak ragat. Lah wine. Wine lek kowe Indro. Wah. Lho. Ini tani mawon iku asline nggih namung modele ngoten nggih. Nggih. Namung sabar. Nggih, sabar. Sabar piye ya kok. Gitu Bano. Oh, onten ono karo sabar ae. Piye lah gak sabar. Wes. Saiki sing iki rada sabar tapi gak sabar po. Ya. Pake Mas iki sabar po, parine pangani manuk ya ben sok panene jajale duwe. Oh iya mbok lah kuwi. Kuwi wong sabar kuwi. Oh, sabar. Oh, digrojong to. Ya ora digonjong ora ditunggu. Aku do mau ngomong, "Beh, ari karek merang tok." Gak emane-eman kadung ragate akeh rek ngenteni aku. Oh, radi iki. Ora digrojong. Kan dhewe digrojong. Tapi dhisik mbok bujeng iki. Durung to bojongan. Bujeng kuat ben didol iki gak Cedhas. Wan. Wayahe to Bano jane? Eh? Wayahe jane ya. Wayahe kok. kono. Heeh. Men tak kon nginguk. Wayahe bos barengane kuwi ketok. Kowe dadi melu nganu lho, petani habis lho Ndek. Selain Apa kuwi roe terima bersih ya kuwi. Ya terima bersih ada sing diterima itu piye ya. Ya resik sik. Lah, mulai kuwi. diterima bersih ya bener lah. Iya iya tuh. Ya resik ora ada sing ditompo. Ora maksudku iki kayak udah si Lombok kae kan cuma bersih, cuma adol. Ora to. Iya. Dhek ngedolne kok. Lah iya tuh. Ya unduh to. Udah apa? Duwe galengane ora kok udah. Duwe tapi nek omah wis dadi dhuwit. Nek mukti di sitok-sitok ya ora. Lah Mas Heri kan ora ngerti dhuwit to tuan. Yo ngerti to. Oh ngerti ta. Cara aku dadi anake ya nesu ngene iki Pak ora ngerti dhuwit. Wis tenang ae tuan. Combane kelumpuane arep kokne mie ayam. Berarti keluarnya Pak Gito. Dene Pak Nono langsung dipesen ambek Pak Gerobaknya Ketua. Pak Gito gorono. Heeh. Di ate Pak No. Ala wong aku puwun ngono bareng-barenge ora apa-apa ya. Lah modal wis dikeki. Ora nyapa-apa. Ngono lho kok iso kan untuk batine kudune Somben berpikir. latihan dhek iso gowok. Wini tok kuwi. Ini tok. Sing dibayi lha apa gak ngrabuk apa gak ngenjengne mluku. Ngono gampang. Sopo juga Ini gak dirabun piye, Pan? Ya jajal to. Ya jalan. Kowe kan wong sabar. Ah. Ngono.
Coba gak usah dirabuk ngono mek ditunggoni bantep dicepno ditunggoni ya sampai gedine. Kira-kira tukul ora? Lah ya delok wong Ya modele. pakai tukul, Bos. Cuma iki Prinsipmu koyo ngono kok ya pengen rabi aku ya ngono lho. Aku takut. Dah iya. berarti kan mbano tani milenial kan gini iki ngono. Ya dicepne tok. Kaya apa jenenge? Wit-wit apa Tan? Sing mbok ngene iki apa? Oh, wet apa jenenge? Mau nih. Itu apa tuan? Garuda Pancasila ya, Pak? Pingin. Beringin. Kowe dicepne kan wis iso gudi lho. Oh ya bangga butuhne perawatan. Lemah garing nyirami apa? Lemah garing urip ya mungkin nek kelas nandur. Kan musim Jawa kalau wingi. Ya aku model cara rapi mbek rapi tok ya ora mbok kayani. Ya ora mbok keloni ngono kuwi. Tapi Ya ngono ya mesti ora mungkin terjadi toh. iya kok mas itu wajah utara. Ya saiki nandur ae ngono. Kan aku Nah. takon, Nah, apa iso tukul kan ngono to. Iso, Ya iso. tapi ya Iki termasuk ngetes pengalamannya sampean dalam bertani lho Mas, pemborong kayak ngono. Saiki ora enek Jerbasuki gak mawa biaya mesti mawa biaya. Iya, kuwi wis slogan misan. Ya ora slogan menjadi nyoto. Lah kan nggih sementara nggih slogan nggih Wis patokan. sembarang wis mungkin patokan sembarang iso. Wong nandur gak ragat mesti ra panen. Masa wong rabi ra gelem ragat kere dirabi sapa? Masa rabi wedhus yo ngeritne kowe. Apa meneh menungso. Aret. Ora enak ning dunya iki Jerbasuki gak mawa piye ora enak. Minimal lek ngapel ngoten nggih bensin minimal nggih. Kuwi bensin sing kangge kebutuhane dhewe rang-reng nek ngarepe tok patak watu. Cak ora-orane mesti nggawa oleh-oleh cak rono. Nggih pancingan. Oh, pancing. Ya. Lah, tapi niku lek dereng gantos nami, lek jenengan abange mengke dilakoni gantos nami kan benten Soeharto. Widodo ngono. Wah, kuwi tandha kemlinti cara mandi. Mandi jenengene tandha kemlinti. Soeharto suwi luweh harta kekayaan ya terus Widodo kekabeh. Kekayaane berlebihan ke abadi. Ini toh. Tapi boten rabi. Angkat tangan. Kasih coy. Wis gak umpama lho tuan iki memang ketok iki. Delok wis entuk apa harta abadi dik mau pasti banyak wanita yang mendekat. Soalnya kan udah CO ya. Cewek yang menyamar. Dia mah aku sama nganggun, aku ora ngerti tuan lek awakmu urung rapi. Jamu bojone apa? Sugeng, dereng rapi to, Mas. Rong kuwi. Golekke aku. Oh ya iki lagi golek dokter aku. Ya wis tahu, tapi ya mek dalam mimpi. Nglilir ya bojone alih neh. Materi yang rono iki. Pentol jarane kowe. Dadi lakon nih. Nyel. Wis mulai. Magret. Ngene lho, itu tak omongi. Paling tidak kuwi cara tampan ya ora. Kuning ya ora. Kuwi sing mbok jagakne mek sregepmu tok. Kuwi sregepe kira-kira enek sing gelem ngarepne. Lek sregep ora ganteng ora, kuning ora. Lah terus ora blas. Buar. Ya ngono lho. Paling tidak ana saiki segi apike no. Pak, kowe ceklek anu marahi. Aja ceklan Bos. Ungkal dadi landep siap-siap budal ngaret soyo mantep moro tua seneng duwe mantu sregep kowe sapi tambah lemu bobot soyo mantep urip iki kudu tetep disyukuri seneng susah tetep
disyukuri, seneng susah tetep wae dilakoni. Koko Channel ceritane cah Kediri, urip neng desa